dole pelangan ora sah. Kok pan Ana untuk engko. dipangan dhewe ya kono ki ora didol. Napa gak kowe? Tapi sing masane mboke. Sing masakne mboke. Kene gak iso ada. Bumbune apa gak ro. Ngono. Oh, makane kal kon diungkusi ungkusan, dol ungkusan. Dapune. Sing masakne mboke iki sing mangan kono sing mangan ki ngono lho. Ya paham. Memori. Masih gak didol. Oh, Memori sing domong ora ada. Ya ora maksudku ngono. sing melok mau. Kan Dek, masalah melok iku ora njogo. Anjir. Lek melok ning jero ki di antara Panganan mateng nek payu pancen yo badine. buahane. Domong iku bakal pangan mateng payu. Dipangan dhewe golek iki. Antara sing Sing ngedakne ku mbok sing masak niku ngono lho. kadang